Pedro. Anu ngapa? Aku ora ndedit. Ora. Rasa kuwatir, hari ketemu aku kok mesti omongane aku ora ndedit. Aku isih kelingan terus, aku nyledit kowe ning aku saiki lagi ra ndedit. Yakin wedhusku mung kari loro iki cilik-cilik. Masa arep didol? Wedhusmu gedhekno. Ah, matur nuwun. Utangmu karo aku ora satok gagas. Wong aku iki sapa? Aku kakangmu. Nek kowe utang karo aku tembunge utang. Ning jane nek aku ngenehi karo kowe kae jane atiku ikhlas. Lahir batin. Ora nganggep utang. Ora. Tenan kuwi? Wah, calon swarga. Sing ngomong sapa? Aku ning kok kah mlesete. Wah, pancen kuwi ngomong senengane kaya ngono kok. Wong utang ora njaluk piwales ki pahalane gedhe. Ngapa ya biasane ora tau nusul mrene iki kok. Nusul ngapa? Gong, tak omongi ya. Heeh. Ning aku njaluk, Aku ora duwe. Gusike. Aku njaluk karo kowe aja nesu. Masalahe apa sih? Iki masalahe ngembet karo kulawargamu. Iki kok kaya serius ta, Tru? Ha iya. Apa e? Ngene, ki mau bejo ning nggon aku. Bejo loro omah ae. Heeh. Sing rambuté ra tau kramas ya to? Heeh. Uwul-uwulan. Ha iya, heeh. Sarungan kalung sarung terus. Ha iya, ya sing kae, sing bejo kae. Mergo ning kampunge dhewe iki bejo ana papat. Oh, Bejo wong, bejo kutut,